Mas Gokon, saiki tambah apa Mas? Hijingkan ayo. Coba siji meneh. Sing kira-kira nyanyi iki ngrungokke langsung klenger apa kira-kira? Yo ora kok yo. Tegese saking larase. Anu, gandeng kowe iki sayang karo aku. Piye coba aku sayang-sayangan. Oh iya, kowe iki ngaku kon mbok nyayang terus ning kowe karo aku ora tau nggape. Piye to aku nek wis jenenge jejeki ping 3 ra ya sampe. Wong pisan rumah tanggane wis jenenge ngayomi, ngayani, ngantemi ra wis. Apik kuwi, heeh. Iki tuku sedo barang ora asal tak juwotos langsung biru. Jan, sesuk njaluk pegat aku. Benges ki biasane larang iki tak kon mamah dong jati wis. Aku iki wis bangsane pupur barang ngene tak. Iki lho. Pak sio-sio ngeten iki. Alah, wong gagas kok cangkeme Gokon. Ya no bae. Dilok modar. Kula niku mung butuh sing penting ngirit bojo ki gelem ngirit. Niki ora tak belanjani, Bu. Niki mung bojo kula niki. Niki jenenge sewulan ra tak kei blonjo. Masake tetep iwak endhog. Lho, sewulan 2 wulan ora tak blonjo tetep iwak endhog sayur asem. 3 wulan iwak endhog botok. 4 wulan ora tak blonjo TV didol kabeh. Niki pancen anak maling. Wis pegaten kowe aku. Gak aja dibekar ayo malah boros-boros bayar meneh. Oh, bulanan kowe ki nek bangsa bayar ki prei to. Lho, aku ki pokoke bayar ki sing penting ki hitungan. Aku perkara bulan akhir nek wis belanjan lah lagi tak utang ngono lho. Malah diutang. Lha iya. Ya apa tetangi? Apa coba? Sayang. Sayang. Ya. Sayang. Ya. Sayangku karo kowe to. Percaya tane kowe iso nyayang aku. Ya arep aku elek dikaya ngapa ning kowe iki tetep sayang aku. Dadi masalah hitungan kok kowe ya ora usah mikirke. Ujug-ujug kok hitungan meneh lho. Karo sayang iki biasane ora tak. Nek aku ngomong sayang kowe kudune ngomong sayang ora masalah hitung-hitungan. Lah ya kira padha sayange nggih Mas Petro. Iya, heeh. Ning ya nek perkara sayang ya sayang niku aja kebangetan tok util to. Kula niku tegese mboten util, irit. Lah ya padha wae kuwi. Lho, biasane nek sedulur-sedulur ki anggere ana wong ora tau ngekeki mesti wah kuwi pelit kuwi util jane salah sebab ora ngerti kehidupane. Aku ki gek ning omah ki nanggung warga pira terus keluarga aku ki jumlahe pira. Lah kowe bojone tanggane ya mbok openi. Lah ya kuwi saking aku ki berbudi baweleksana. Mulane nganti cetin. Lho iki piye wong ngomah ki VCD tak kekke wong. Lho VCD ki minggu ngono nampa tape. VCD ku terus engko nek anu DVD tak kene wong. Wes apa meneh? Nganti aku ki nyetel radio we ora. Tak kene wong. Ya wis ora apa-apa angger dudu bojo. Aku ki anggere ndek kentongan 8 wis cukup kok. Lho wis ben rame tak kon rondo wae di nyetel VCD yo malah bajakan kabeh. Ora kelupuk wong patuk. Nggih, itulah jenenge hiburan Mas. Ya. Heeh. Matur nuwun ya Mas Gokon. Iki panjenengan kersa ngramekke nggon pagelaran iki muga-muga ya tetep lestari ning bidange dhewe-dhewe. Panjenengan sing gawe lelucon, aku mung bantu. Terus ya saring mengisi lah. Heeh. Ya iki dicukupi semene wong wektune saya mungkert ya. Kula nggih pangapunten menawi wonten galap kang suling ngatur kula. Menawi wonten kitaling basa kirang trup susilan ing Surabaya. Anggen kula matur. Iki ngono lho Caca. Caca. Nggih, matur nuwun sanget. Heeh, moga-moga. Moga-moga dang dinempo ning angin. Anu lho ning. Aja digamli aja. Ben kaya wong ilang. Sinun Prabu Puntadewa wis kepareng rawuh. Yo, Kang Garing diderekke. Oh iya, ya Kang ya.